lajeng wonten dedaran kacang. Kacang ki ngiring-ngiring kuwi aja kakean cangkem. Dadi beda ketok. Lapono sik to, Bos. Gak wis iki sak eneke iki. Ayo. Ya. Wah, ambune amis e ngene iki lho. Mbok wis Sing mbok cekel kuwi mujudke cekelane dalang. apa? Gunungan. Loh, Ya ta? Embere bolong kok iki. Jangkrik katane. Lara pas pojokan nucuk. Lah wong pasrahi kok sindeni bengi iki kathoke apa aku lho. Lah wong iki kabeh kira nek sing katokan. Wong mau wis mbok omongi no. Ngomongi. Malah ngunang-ngunang iki. Wong mau pas ning kene mbisi aku lho, gunungan Iya, wes. Engko tak tambah 100 meneng ya. Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Wah, Iki lho masmu lho. Kiraimu kae. waduh pelecete kok dadak lek Mas Joglo. alhamdulillah. Kasembadan sowan wonten ngarsanipun warga agung ing Miri Gedhe mriki. Amin barakallah. Alhamdulillah dalu menika insyaallah kula lan panjenengan pikantuk mandat saking warga agung masyarakat Miri Gedhe sedayanipun. Nggih. Mboten ngirangi raos hormat kula Den kalian para-para jajaran kepemerintahan wonten ing Miri Gedhe, Porkom Pimcam rawuh, Nggih. sedaya masyarakat malem makempal manunggal nata jiwa lan raga dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Nggih, insyaallah wong sing akeh syukur kula dongake panjang umur, Amin. uripe makmur Allahumma. Amin. Wong sing ikhlas muga-muga sing gerah ya enggal waras. Amin. Niki lho Mas, insyaallah ora roboh tansaya bakoh niki. Ora lokak saya kebak, Ya. ora wutah saya wutuh, sugih ora malih, penak ya ora ndangak. Insyaallah Piyayi Miri Gedhe yang selalu menjunjung tinggi budaya Jawa Indonesia. Tepuk tangan untuk Miri Gedhe. Nggih. Dan Miri Gedhe bisa menjadi contoh Nggih. untuk warga-warga Indonesia. Estu, Mumpung estu. malam ini di live streaming. Alhamdulillah. Di Miri Gedhe itu berbagai antar pemeluk agama ada. Nggih. Islam, Hindu, Nasrani. Berbineka Tunggal Ika. Beliau bersatu padu guyub rukun. Bisa menjadi contoh untuk Indonesia. Tepuk tangan untuk Miri Gedhe sampean Blitar. Pak Saestu, Pak Sigit. Nggih. Kula niki sing iso diarani menanamkan persatuan dan kesatuan. Leres. Awake dhewe dadi mengemban amanah budaya. Nggih. Bengi niki nyenengke warga, mengeti merti desa, son ya disewa, panggung amba ya ditata, panitia padha ngetokke daharan wis samapta, njur sik nimbali dagelan saka Panaraga, njur kalih Jokluthuk sing riki dalu niki ajeng maringi napa. Ya. Terus kowe kok meneng sing mbok pikir apa? Sing tak pikir engko bayaran piro. Lah. Lah ora sak mikir kuwi. Ngene lho, Sing Jo. enek, sing enek Nggih. syukurana. Syukurana. Sing urung enek entenono. Sing wis ngalih ya ikhlasno. Lho kowe bengi iki nyambut gawe kabeh wis ditata. Ora nek sing kurang ya aja gawe gelo. Nek kowe engko ora entuk sangu entenono, sapa ngerti disangoni rondo. Rondo bakal rujak jenenge Mujiati. Kok ora padha iki piye to kowe iki? Liyane kok Mbak. Lah iki kepiye ngono lho. Aku isine Nyapa kok cengengesan? Kudune iki semangatmu luar biasa lho. isin aku Pak Igit. Kok izin sebabnya apa? Kok isin kepiye? Kok isin ngopo? Aku iki kula niku dalu niki kalau iki kepake jenengan teng pundi? Samben Samben Padepokan. Padepokan. Dalu niki pake jenengan teng mriki. Nggih. Kula niku ya lek ning samben kono wis padha dulur kabeh. Ya. Bengi iki aku jan isin aku. Kita sebagai pelaku seni nggak boleh rasa malu itu dihilangkan. Dihilangkan ya tetep tak hilangkan. Tapi ki nun sewu awakmu ki sing gawe isin aku ya awakmu. Loh, lah masalahnya apa wong perform ya kepenak semua disiapkan kita Mas Git. Siapkan. Aduh iki tanggapane ki larang. Mosok klambi yo spray kaya ngene iki piye. Wis tak batin. Iki lho, wong ini ora kreatif ngene iki. Ora kreatif gundulmu. Lah ngapa to? Spray ngene iki yo isin. Loh,
Ora kok perkara isine nyatane bojomu dengi nggawe klambi saka kain gandum ya apik. Apik piye? Masuk kowe saiki spray bojomu ya kain gandum. Kain gandum mbok gaekne pas kene tulisane ra mbok ilangi. Lah kuwi kreatif kok. Kreatif gundulmu pas kene tulisane enek kok. Piye? Berat bersih 5 kg berarti. Masamu separuh setengah kilo piye? Lah kene kok katoke lek ku gaeke ora mbok gawe. Ya tak gawe lho gilani ke. Lah ngopo wong Lah kae tilase awake dhewe lak entuk brand ambassador to. niki lho Mas Sigit. Gaene Iya. kathok kula. Heeh. Gawe ini jarik. Terus? Wis ora tak ngantek saiki ora tak gawe kae. Wirune ya pas. Jarik iki mau niki non sewu. Niki rada kreatif tapi Heeh. gilani. Kok iso gilani? Lah klambi kok spray. Nggih. Lah iki arepe gawe jarik niku pun digawe niku jarik kok sepanduk nama niku produk niku lho Bos. Telkomsel kartu telepon niku lho. Heeh, piye. Pas wirune tak wiru. Terus Gak tak gawe iki. lah tulisane lah apik to. Tulisane apik niki tulisane jangkauan sinyal kuat ngono priyo. Lah kowe lak sinyalmu apik. Sinyal itu dalam kategori secara konteks pemikiran ora kok jorok lho, ora negatif. Wow. Cerdas itu juga termasuk kategori kuwi. Sinyal, cerdas itu termasuk sinyal. Lah lek gone ning kene bro sinyal kuwi. Lah iki kan Kritik yo ngawur kok. Niki lho Pak Git. Gawe kostum yo kudu Nah. nggo empan papan. Niki lho, Pak Git lho. Ora koyo sepan. Lah aku yo diweni kritik yo ngawur kok. Jenengan? Loh, iyalah yo katok. Napa, Pak? Alah-alah bekas spanduk jamu jago. Enten pian. Alah yo ora tak nggo saiki. Lah napa kok mboten jam Lah pas niki kene iki tulisannya berdiri sejak 1819. Dah kemenge aku. Berarti yes, terus ngene. lah aku lak dengengek terus to kok iso. Ngeten lho Mas. Terus Pak Git. Ampun ngeten aku tau ngeten sarungku keri kok. Kreativitas itu tidak terletak di kulolan panjenengan, tapi kreativitas yang ditanamkan untuk Betul. seluruh masyarakat wonten ing Miri Gede. Nggih. Ini sangat-sangat kreatif loh. Nun sewu, desa sak kecamatan itu yang tersohor niku sini loh Pak. Tolok ukur. Tolok ukur. Nggih. Paling tidak ini menjadi motivasi untuk desa-desa yang lainnya. Betul. Tidak dijadikan satu kecemburuan sosial, tapi dijadikan motivasi bagaimana ini bisa sama-sama maju. Ngono lho. Dadi Mbah Lurah ki leh pemimpin ki wis kaya-kaya ki wis tenanan. Mbah Lurah Bahari Purnawan. Nggih no. Mbah Hari Purnawan menika kalih kula niku pun plek, Pak. Mbah Lurah. Sing ndi? Menika Mbah Hari. Oh iya. Kok iso kanca plek? Sik Mas iki kok sajake geseh iki. Sik Mbah Lurah Hari Purnawirawan ndi? Purnawan. Mbah Hari Purnawan kok Purnawirawan. Kita yang ganteng ya lambemu bosok iki kok. Mbah Hari Purnawan ndi? Ayo. Menika Mbah Hari Purnawan. Lho. Sik menika-menika ndi piyayine lenggahe iki lho. Ya Mbah Hari. Mbah Hari. Lho. Ora jelaske sing ndi? Ayo. Mujati niku lho, Mujati lho. Nyapa kok Mujiati kok iso? Kowe arep goleki petise kowe. Mbah Hari. Iya. Menika lho Mbah Hari, Bos. Ndi? Nggih. Lho, menika. Lho, menika mana? Iki lho. Sing ndi wong iki pas kliwon dewan. Ndi? Sebelahe. Sebelahe dudu. Kuwi Mbah Lurah Siraman. Lah terus sing ndi Mbah Lurah? Tengahe. Tengahe ya dudu. Wah, Ayo. pokoke sing ngedep tape ngarep dhewe ya kuwi Mbah Lurah. Kowe iki iso-iso mek ngetes tok kok, Mas. Iki lho saya, Bos. Piye? Niki ilmu alam. Terus Begitu saya melihat situasional ini menjadi ilmu bahwasanya Mbah Lurah Hari ini bisa ditunjukkan sebagai pemimpin desa sing insya Allah amanah mengemban amanah mimpin desa, mimpin warga masyarakat untuk ing Miri Gede. amanah Lho yo, genah genah. tur berkah ya Iya, barokah. mergo nyapa? Tak delok lenggahe Mbah Hari ngarepe apa kuwi? Tape. Tape ki saka tembung takarupe. Dua suku kata. Dua suku kata. Tape kuwi ta karo P. Kuwi diwaca Tape. lah Artine Artinya menika panganan. kepanjangan tape. Tape. alah kok iso. Wong wis diomongi dua suku kata kok iso. Kenapa pegit sudah Oh, no. Ayo. Tape. Nggih. Taki tatak. Tatak lan terwaca beliau Mbah Hari dadi kepala desa. Insyaallah wong lek tatak yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Beliau insyaallah mengemban amanah menjadi kepala desa, kedepannya akan bisa mensejahterakan warga masyarakat Miri Gede saya. Tepuk tangan tuh Mergo Mbah Lurah. tatak. Welak. Tatak, Pak. Mula biayane ketok yen dadak dedek Loh, kuwi dhuwur. iya paribasa iki Sak-sok. sak-sok ya sok ana sok ora. Iki Ya mesti onone Mbah Lurah ngeten iki lho, Bos. Iya. Ki. P menika saka tembung pepenget utawa pepiling. Beliaunya nun sewu nyapa nggih songkok. Sebabipun kok ngagem sangka. Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Aja mbok blesetke to. Wong sangka kuwi wis Iya. jiwa. Anu nun sewu itu Religi kuat. identitas seorang
Piyayi Pe menika Ngadami. pepenget dados beliaunya tuh manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi, insyaallah ora lali, insyaallah bakal ditindakne 5 waktu ora bakal telat Pak Igit. Mas Tulung Mas. Niki nun sewu Mas Igit. Menika nun sewu. Saya itu berbicara realita apa yang Realita. ada di depan mata saya. Bener. Dados tape menika sejatine nggih menika tegesipun Ingkang sampun Oke, dipun oke, runce oke. wontenipun sak ngajengipun Mbah Lurah Hari Purnawan. Nggih. Menika lak wonten tape, taki tatak, peki pepeling. Pepeling. Leres. Nah, lajeng ingkang sampun dipun adhem mboten kok namung tape kemawon. Apa wae, Jo? Wujudipun wonten telo. Niki Apa tegese telo? Telo ngono. Telo. T karo lo, dua suku Nah, kata. nggih to, Bos. Aja pilih kasih. Ngono lho. Telo. teki saka tembung teko Pak. Loh, Setiap kali ada acara apapun bentuknya Mbah Lurah tetap teko. Baik itu kebahagiaan, baik itu duka. Kuwi wong mantu, kuwi wong ninggal, insyaallah beliaunya teko. Iki sing darani pejabat cedhak karo masyarakat. guyupi. Guyupi Pak. Lo. Loki longgar, dilonggarne wektune kanggo masyarakat. Masya Allah. Tidak mementingkan kepentingan pribadi, tapi mementingkan kepentingan golongan. Masyaallah bocah iki nek angger pikirane dagelan iki nek wis lunas padang, Pak. Lunas Iya. matamu iki. Piye to? Wong yo tak seneng-senengke wontenipun tape telo sampun dipun ronce lajeng. Ono apa meneh? Kasusul wontenipun gedang. Gedang menika gedang godhog, Nah. gedang. Gedang. Gedang menika sak sampunipun bersih desa nggelar wayang nimbali Mas Sigit dalang saka Rembang. Insyaallah gedang menika gegayane bakal pinaringan pepadang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tadi warga masyarakat sak menimbale sing biyen paribasane seret rezekine bakal dicedhakke rezekine, didohne bilahine cedhakke rezekine. Amin. Alhamdulillah. Kuwi filosofi nih. Loh, iki lho, Bos. Sregep nyumbang insyaallah rezeki Kula niku ngoten niku, Bos. Aku gumun karo kluthuk bengi kok encer uteke. Encer, Pak. Lho, kula encer, Bos. Saking encer iki ndek iki ndledek ning kuping ndek iki. Wus. Kuwi Gila. penyakit kok iso. Lah iya pas iki pikiran wis bablas ning kopokan lari. Wonten tape telo gedang godhog lan sak rumpinipun wonten Roti. Roti. Apa Oh, kuwi tegese roti. roti? Roti. Terdiri dari berapa suku kata? Dua suku kata roti. Apa kepanjangan roti? Roti. Roti ki rono rene kudu ngati-ngati. Dadi wong mirip gedhe kene iki rono rene kudu ngati-ngati. Insyaallah ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna, kabeh tetep mawas diri. Mulane mirip gedhe ini menjadi barometer desa kerukunan dan keakraban yang selalu ditanamkan berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Kudu eling diniling rambut. Lho iya no, Pak. Rambut putih. Bakale mulih, Untu ompong, bakale ngerong, pipi kisut. bakale mlebu bolongan sing ciut. Loh, elok Kula niku lek ngeten iki wontenipun telo gedang lajeng roti kasusul ingkang dipun sebut Nagosari. Lho Nagosari. Kowe penak nyebutne tok kene mikir utekku bosok. Iki kanggo patuladan. Patuladan kowe mek tekok tok aku mikir iki gedeng. Bengi iki suguhane tidak sekedar suguhan ning ono filosofine. Dari Pak Nagosari aku. Nagosari. No menika nata gelar ing dalu menika muga-muga ora ana rubeda apa-apa. Go menika gotong royong Pak, menika gotong royonge warga masyarakat ini bisa ditunjukkan bahwasanya kerukunan warga masyarakat Miri Gede ini sudah bisa dibuktikan. Go, gitu. Go. Go gotong royong. Nggih. Nagosari. Saki sayek saka kapti. Eh. Riki rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Murbeng dumadi miturut karo kapitayane dewi-dewi. Wontenipun Nagosari kasusul nggih menika bentul. Enak betul. Enek iki lho bentul goreng iki lho. betul. Wong kene iki panganan akeh kok bentul. Bentul menika saben isuk mesti nutul. Nutul Aja sembrono lho. Tegese ngeten lho Pak, ngeten lho Pak. Angel menak. Bentul saben esuk mesti nutul. Nutul apa? Tegese nutul jambeker, Pak. Nutul jambeker. pas jame. Alarm pas jame subuh nindakake salat subuh. Ngono lho, Pak Igit. Mboten nganti lerwa. Wontenipun Nagosari Ya, bentul telo lan sak sedayanipun lajeng wonten dedaran kacang. Kacang ki ngiring kowe aja kakean cangkem. Dadi Lah ya kok kono. kok ngono piye kowe tekak tekok gendeng jane iki. Lah ya nek Lah ya apa? kowe lak wis negeske to. Negese Sing jenenge lurah ki lurus lak terarah. Lah iya. Mula netembangi balurah sregep pengibadah. Pak Camat salat aja telat,
Pak RW salat aja dhewe. RT nera salat. Ditapuk lambene. Gak aku iso. Oh iki ya tenanan kok. Tenan iso. nanti kok Mbak Git iki gedeng Mbak Lho, Git. nek aku takon kuwi lumrah ning lak sejatine ngene Mas. Sampeyan karo aku ki aku mengalah mergo aku bocah enom sampeyan piyai sepuh. Nek perkara nggon ilmu sejati olah raga lan kanuragan tembus ana ing rasa kuwi lagi aku. Ngono lho. Kowe lak ming pangucap nek aku rohani jasmani kalbiah. Bisa Pak, masa Pak? Nek wong teori iki praktek bisa. Kuwi lho. Nun sewu nek sampean nggon pangucap, nggon lati, ning aku nggon rasa, Mas. Tenane. Lho, apa wae sing mbok rasake aku iso ngrasake kok. Apa sing tak lakoni? Oh, aku iso piye iso nyawang apa sing mbok lakoni. Ngono lho. Tenane. Lho, kepiye kowe arep ngetes aku apa? Iki mumpung padha adoh omahe lho. Dites apa meteng kowe? Lho. Nodi kabisan. Oke, Pak Git seksi jenengan. Kowe lho, kowe Ya, lho. aku seksine. Saestu nggih. Heeh. Pokoknya tak tes ya. Tesen. Aduh yo. Kowe plak-plak wae to kowe iki. Salah bacot. Iya. Ayo. Ayo, lono. Lono. Lho, aku ora mbok tutupi lho, Bos. Ya nak tutupin kowe. Peh. Yo tak ketok. Kelapono sik to, Bos. Gak wis iki saeneke iki. Ayo. Ya. Wah, ambune amis e ngene iki lho. Mbok wene kancane. Lah iki lak keramas neh ta aku. Izin ya Pak Git. Izin. Lek pancen iki kula lak ngeteskan wau jelasne napa sing Mbok omongke, Jalan- berarti tes ke Nah. nggon panganan. lek niki ulah Kahanan to, Kahanan. Bos. Piye to? izin Pak Sam? Git. Bebas. Kulo. Iya, kowe amis e koyo ngene lho, Bos. Ya. Wes, Wes, izin Pak Git nggih. yo. Tarine, Bos. Ayo. Wes. Sing tak cekel apa? Wes to, Wes. Mas Sigit. Nun. Minangka panjenengan sing lenggah ngasta dalu niki kula nyuwun wedal panjenengan sekedap men, Mas. Apa? Jenengan ngempet ambekan sekedap mawon. Wah, engko ngentut iki kok. Kula tak njajal ragane kluthuk liwat napas panjenengan, Mas. Ayo. Wis, Wes. sing mbok cekel kuwi mujudke cekelane dalang, Apa? gunungan. Loh, Iya lah. loh. Piye to kowe iki? Ampuh jebule. Lah. Oh, Eh. cepet. Piye, Nek? Ngiceng kok. Hmm. Sik kok gegek. Embere bolong kok gegek. Jangkrik tane. Loro pas pojok nucuk. Lah wong pasrahi mbok kampleng. Pas pojok ala tuwa. Lah mau guru ngecek kok bolong kok. Lah ngerti iya, aku. ora masalah kowe. Pojokan ya. Oh, Sik bolong-bolong. kowe sik ra iso ngakoni Ya, oke. nek aku luwih Sik. iso nata rasa. Wis. Siap ya? Wis, Ya, apa iki? sing mbok gawa kuwi tase sinden. Wih, cepet iso. Wis to. Kowe Loh, aja dibuka. kowe nek bengi ki arep teko apa mumpung aku iki mandi. Kowe teko sindeni bengi ki kathoke apa aku roh. Lah wong iki kabeh kira nek sing katokan. Jaritan kok Lah begini. iya, jari lah iya. ano. Ngono. Ayo jajali. Pisan gas. Ya, Yo, cepet. Wis, Barung. Cepet, apa iki? sing mbok jikuk kuwi ngombe. Iya. Aku wae kuwi. Panguripane menungso. Ayo. Piye? Kowe sik ora ngakoni. Aku iki jane ming nodi atimu tok kok, Mas. Senajan to sedulur ning beda gowok, beda sogok. Iya lho, kowe nyekel apa wae mudeng ki to, Mas. Lah nek ming pangucape nggih apa? Aku rasa, Mas. Rasa. Olah kanuragan lan olah rasa. Rasa apa? Apa? Wong mau wis mbok omongi no. Ah, ngomongi. Meneng. Ayo nembang Mas ya. Ojo bangkit. Kita nyanyi. Lah kluthuk kok ya iso kaya ngono kuwi. Mau coba bangkit. Neng mburi kok pertama gunungan ngono. Sus. Malah ngunang-ngunang. Mau pas neng kene mbisi aku lho gunungan Iya, pas aku. Engko tak tambah 100 meneng ya. Nomor loro apa? Nomor loro tasih sinden. Mbok omongi lho mau. Iya ngono gak ngisi-ngisini mbok omongi. Wong aja ngapusi ngono. Mau lak menenge ra konangan. Dosa kowe ngapusi kowe. Mau mbok omongi Nek kowe ora kencanan iso, Duk. iso Pak, kowe mau meling aja lali lutuk. Terus kowe lali aku mbleset isin lho kowe. Alah. Bleset isin napa kok iso. Lah nek sing penting gawe guyune wong ibadah kok. Guyu tapi ngapusi iki berarti dhuwitmu ora halal kowe.
Rakalan mbok tampa lambemu. Lah kurang ra ngapusi, ngapusian kowe. Ane ra ketularan dosane. Ngapusi oleh kowe nggih guyune wong ning ora oleh ngapusi. Ha terus. Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Wah, Iki lho Masmu lho. rupane kok sumur bor kok dadak. Sumur ndasmu. Oh, iso. Apa sing mbok lakoni? Iso tenan kowe? Aku to. Oke, jajali. Klasmen. Pangapunten Mas Git. Mau panjen kula bloko suta blak kutang. Panjen kula nggih omong kali niku, Mas. Nek niki jajali kula kok ora. Awakmu Wis tenan kowe? wis to apa? Sik. Sorong. Wis, jajali. Wis? Wis ki apa ki? Ki. Wis rong. Pun. Wis. Wis. Siset. Sik. Kok dimuntel plastik ya apa kuwi? Ayo, nek ngerti-ngerti gitu, Mas. Ayo ki apa ki jare? Kok dimuntel plastik? Iya bener dibutel plastik Iya, Ih, barangnya dimuntel plastik ta kuwi? Iya bener bane. Sik. Ayo. Ayo, apa ki? Tahu bane. Bosok ora kowe. Ayo. Waduh helame. Lho, kudu iso. Kudu iso. Rasa ki nun sewu. Rasa iki kadang-kadang kan dia bingung. Iya. Wis. Iki apa iki? Kecil kowe. Iki apa sih tak cekel ayo. Kuwi Siset. kuwi setik drum lek ora salah lho kuwi. Dani ya roh. Nyedak-nyedek kita ndelok ambune iki. Pamong iki. Napa, Bos? Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Lah, Aja gampang ngapusi. Dadi Iki lho contoh. Lho contoh. Kakangmu. Nggih lho. Lah, dadi lek oleh rezeki ben halal, ben barokah. Lah tapi kok kowe muni ngono diguyu wong akeh. Lho, uang guyu iki non sewu, uang guyu iki ora mergo lucu. Iki terpukul dengan kepintaran saya. Wah, sik pisan kas. Sebenarnya kok pisan kas wong iki tak bedhek Mas kowe. Cili. Lei. Aja cilik-cilik to. Sing tak cekel apa ki sik? Wis burung. Wis. Apa ki? Cilik. Cuwilik bener kae. Sing tak cekel apa ki? Bahane kok beling. Bener. Sikil. Gitu Mas. Betul. Ik lek salah gelas kuwi, gelas. Wah, roh iki. Dah, oke. Apa-apa paham. Lah, tak bedhek sik kok bahane sik aku wis paham ngono. Pisan kas. Aja meneh kok pisan kas. Ayo. Terus no. Wis Apa ki wis? Yes. Ora penak aku perasaan. Wis. Wis rong. Wis apa ki jajali? Ayo jajali. Lah kok sik adel sik. Bahane kok daging, Terus ayo dibungkus apa? dibungkus kulit. Kiraimu kae. Waduh, pelecete kok dadak leh kemaki kok iso. Kene karo teruske lakon. Ben kepenak dadi tetembangan iku dicampuri guyon iku ben fresh, Mas. Nggih, laras. Payang wonten Mau bener tembange. mampir gen kula jenengan wau dugi Bapak Igit. Sesuk. Wis nggih. Nggih. Iso nembang ya, Mas ya, sampean. Nggih, sakit. Coba D minor sak pinten, Mas? D minor. Penting mampir ya Pak Igit. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai A minor coba. Izin ya Pak Igit. Seneng kangen kali jenengan. Mbah Lurah. Bisa teman. Bisa tenan ta? Kok iso teman. Aduh. Ali-alimu lho. Lah omong saya mesti cocok. Lah iki omong apa ning juga. Saiki iso teman ngono. Ayo, Celik. A minor. Ayo berdua. Oke. Ini kado untuk Mbah Lurah. Mbak Lurah. Bahari Purnawan. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Nah, ya. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Ya. Apiyaine krapya oh nyenengake jero ati. Oh, oke, siap. Ayo Mas Luduk standby. Oke. Berdua saling menutupi dan saling melengkapi. Berpacu dalam Melodi. melodi. Loh. Melodi kok minoli. Lambene yo mbleset iso. King panjenengan apa kula, Gus? Kowe. Siap. Aku wong tua ora ngerti ngono lho. Ayo Mas Luduk sini. Aku yo ora mudeng. Wong loro lho. Ya, iya. Saling menutupi dan melengkapi. Nggih, Mas. Nggih. Yuk. Ngene iso. Spesial Mbak Lurah. Kagem jenengan lho. Entah, Oh, enak. Apa? Lambemu piye? entah. Lah malah penak cangkemmu to tiba kendang. Iki aku ndudoi metronome sakmene iki Oh, ngono lho. alah. Wah, kuwi iki jan. Ayo, coba musik. Sik. Sik. Feel. Oh, enak. Mbah. Mbak Bejo. Mbah Lurah hari
bagus tenan. Sopo wae. Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Oh, wae musik Oh, jenenge wong loro iki duet. Begitu klitik omong terus kok saut. Kok ora joget ae. Kula pripun? Begitu klitik ngomong mulutmu melu gerak, mulutmu melu gerak, mulutmu Oh, alah. melu gerak. Nah niki mulute klitik gerak kok mulute kluthuk meneng wae. Ayo musik. Ya. Kita apal. Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Hei, Wis jan bleset. maksud kuwi ora mulut Cari kan obat to, Bos. Cari mulutku gerak, ya pun gerak to lho, Bos. bengok, bengok. Berarti ora gerak. Kula pripun? Yo gerak tapi metu Nah. suarane. Kula pripun? Bengok. Oke. Ora mung lambene Siap. cap munsup kaya silit pitik karo metu suarane bengok. Melotot dawuh jenengan lho, Bos. Ngoten lho. Kula pripun? Bengok. Oke. Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Oi! Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Iya! Mbak Lurah Hari Oi! ya. Tidak begitu. Cari kon bengok to, Pak Igit. Bengok ning nganggo irama. Maksudnya kowe kudu imbang. Jo klitik nembang. Nah. Kowe terus lambene iki sauten lho. Maksud Ini sing dimaksud Pak iki Sigit kudu itu saut-sautan. Nah, ngono. AB. langsung jumenglung. Tadi Walah. di antara mulutku keluar bahasa, Nggih, terus mulutmu juga keluar bahasa, Berarti- akhirnya bersatu padu. Oh. Jadi mulutmu dan mulutku itu menyatu. Oke, oke. Ngono lho. Paham ora? Lah ngoten lho, Pak. Niki nek ora dijelaske ra mudeng. Aku les kambur ini kolu aku. Ayo. Mas, nek iki aku lagi iso jelaske. Ngono. Ayo, oke, musik. Berarti mulutku dan mulut kritik Bersatu. siap. Asik. Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Piyaine krapya. Oh. Bar kambur untuk kolu aku. Ngopo, Dik? Kok kaya meh muka. Nyapa kowe? Aku gak kuat, Pak. Lah nyapa lho? Kepaiten iki. Kowe ora sikatan pirang dina ya, Duk? Aku mau bar ngombe arak. Ora kok ngono kuwi. Lah jare Pak Igit kon bersah. Bersatu ki ora kok terus aku mbok ciumi mboten kok iso. Wah, jangkrik ngono. Piye? Abangmu solar. Terus aku tadi kepepet kok mau. Mbak Lurah Mbak Lurah. Mbak Lurah Hari. Balurah lur. Pancen bagus tenan terus sampeyan. Piyaine krapyak ngoten lho, Pak. Oke, siap. Angel men. Siap, Bos. Nah, Memang ini tak bikin seperti itu. ah ora iso ya kudu totalitas kok. Oke, iso siap. ngono. Oke, musik. Asik. Asik. Mbak Lurah Hari pancen bagus tenan. Piantune krapya Oh oh oh. nyenengake Adi dalam hati. oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. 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 Duduk, Oh. duduk. iya toh. Kowe penak me. Oh. Wong digoleke penak ora gelem iki lho. Kowe me oh di. Lho sing penelak lagu. Ganti. Aku lagi nih. Saya sini Yo, lagi. wis arep O. Oh, di. Iya, O ya.
Balura hari pancen bagus tenan. Piyayine grapya Oh, nyenengake di dalam hati. oh Nyenengake di dalam hati. Jeng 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 jeng. Selesai. Iso ngendeke musik Iso ngendeke musik ngono kuwi. Lah, wis bar. Wi, lho, angger jeng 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 itu ending. aku tak ning kono. Aku tak sing sing. Oke, siap. Oke. Berarti yang Rita. Iya, Oke. Rita. Balura hari pancen bagus tenan. Tapi yang tune krapya Oh oh oh. nyenengake dalam hati. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Jreng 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 jreng. Cekuwak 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 cekuwak. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Jreng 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 jreng. Cekuwak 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 cekuwak. Oh oh oh. Oh. Kok sik terus apa iki Pak Fit? Lah akhir cekwak kuwi musiknya muni meneh. Kamu kan pegang ritme, saya melodi. Angger kok muni cekuwak cekuwak. Oh oh oh. Aku tak sing cekwek ya. Oh, berarti sih gak terima meneh iki. Aku tak sing cekwek ya. Boleh, boleh, boleh. Balura hari pancen bagus tenan. Alah piyayine grapya Oh, nyenengake di dalam hati. oh oh Nyenengake di dalam hati. Jeng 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 jeng. cekuwek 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 Jeng jeng cekuwak jeng jeng. cekuwek Jeng jeng cekuwek. jeng jeng. Wes, lu. Ayo lanjut. Wes. Lah ngopo kok Jeng wis jeng Duk? iki lho. Cekuwekku panas ya, Pak. Wong wis diwarahi apik kok ora iso ngono. Bisa tenan. Wes kak wes. Kak melu grupmu aku. Jeng-jeng iki lho. Gitu yang tak cekwek. Wong kok bleset kok iso. Oh. Bacotnya tetep mati dene. Ah. Kula ngampil sindene setunggal. Ambok menawa bisa manunggal. Ada di siji. Lembaga Pursari. Bareng karo nyanyi. Nyanyi. Ayo. Kula ngampil sindene siji. Sapa kuwi Manut Pak Igit. ndang tidak mriki. Manut Pak Sigit. Yo. Monggo Mbak Kori. Ya. Ana sinden namine Mbak Kori. Asin den pojok dhewe. Awake paling gedhi. Wonge ayu Mas bermerati. Iya. Cekuwak. Mbak Kori aja dicekwek-cekwek lho. Pak Ori. Kayak no mic to. Ya, sampean pengen tak cekok deh. Penak. Ngapain? Ngene lho. Ketoke penak ora? Penak ora dicekuk. Kri-kri piye. Wah sembrono. Mbak Kori ini cara piring ngoten piring ingkang alus, Mas. Nggih, Mas. Nanging yen sok dahar didamel dahar napa mawon sekeca. Leres, Mas. Ngoten. Mereka cara piring ngono piring sing napa piring beling. Nggih, alus. Piringnya badhe remplas. Iki. Nyen pangapunten njen larasipun pelok Pak. Pelok. Jan niki waduh cakran ningrat. Nggih. Dudu Niki cakran ningrat nyu. Oh, nggih. Cakran ningrat nyu. cabang Blitar. Nggih. Ini Kostum kayak grup Pak Eko lho iki. Oh, oke enek Mas Bambang Ludoyo barang ya enek yan. Reno. Tapi Mbak Kori ngagem larasipun gamelan nggih. Nggih. Salipun kula kali Mbak Kori niki sok satu perjuangan, Mas. Nggih, Oh, Pak. ngeten. Nggih. Zaman nopo? Wonten isi rumiyin. Institusi Indonesia. Institut Seni Indonesia, Pak. Ngoten riyen. Kuliah barang to, Wit? Kuliah riyen ambil jurusan apa, Mbak? Biyen Dulu anu ya. Awakmu juga bonak tok. Aku nggon pedalangan biyen. Sing juga pedalangane Pak Sento. Dudu kok iso. jurusan olah vokal. Olah vokal biyen nggon sesendonan ngono. Tapi pelokipun, Mbak, pun derek panjenengan. Jos. Nggih, ki nanti nggih. Nggih.
Kita duet ya Mas ya. Siap. Gandrung. Mungkin no. Lepaske papan. Nek iki Mas Sigit ngene iki. Dadi tempone iki sut. Sut mudhun kok munggah meneh. Kalem. Ngono. Terus turu berarti. Ayo. Mana yen Mana yang ke Taman Wuyung. Putraku nder Danur Wendo. Putraku Ger kok ger. Putraku ger. Cangkem iku cantol. Putraku nger Danur Wendo. Lho ninggi. Rama marang ibumu wis mawantu-wantu kowe aja nganti metu tindak tegar ya Nger ya. Lho ninggi sing kok. Tetep lelenggah sawetara ning papan kene. Lho ninggi. Coba diajeng Setyawati. Dereke matur mbanuwun. Matur nuwun Pak Camat. Nggih. Mbah Camat. Sugeng tindak Mbak Camat matur mbanuwun. Mbak Sehat Camat, selalu Mbak. nggih. Alhamdulillah. Sehat selalu Mbak Camat. Ibu nggih Bu, sugeng tindak niraken nggih. Bangun sehat selalu Mbak Camat. Ngapunten. Lho ya kok kesupen wae Mbak Camat nggih lenggah niki wae. Nggih, tapi beliaunya itu jan Hebat, saestu nggih, kok. saestu. Hebat. Bermasyarakat. Mula asmane Mbah Camat, bermasyarakat. Betul. Insyaallah sehat, manfaat, Tetep gandul syafaat syafaat Kanjeng Nabi Nabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Ora aku tak tangklet panjenengan, Mbak. Dalem. Yen nembang ki nek umpama ngasta mik terus tangane gak ning slendang terus utek kaya ngono ngopo? Kuwi gawan apa nerpes apa Pakulinan. Pakulinan nggih. Pakulinan nggih, Bos. Pakulinan. Gawan Berarti- sinden iki beda-beda. Refleks. Berarti enek sinden ki sing sok nembang terus kabel digulung ngene kae yo. Berarti ya pakulinan ya. Dia tidak sadar makan Masya hal Allah, Oh, iya. iya. Bojomu kayak di pakulinan toh? Pakulan bojoku mesti nembang mesti ngene. Heeh. Neno ngene mesti gitu. Neno. Neno. Nah, akhirnya saya nomor Nano. Sekarang. Kosong. bojomu edan. Lah keturunan kucing toh, Pak. Peper. Sesalamun den lekna Ngeten iki nggih to. Nggih. Mirengke swanten panjenengan bawane kinanti terus wayange sing ngasta Mas Sigit Arianto. Nggih. Udute Ji Samsu, unjukane kopi susu, daharane telo keju, Nggih. nyetel radio pas penak kuwi pol. Dadi nyetel radio mirengke dalange Mas Sigit ngrungokke suarane Yukori. Nggih. Grimis udan ricih-ricih. Wah, Sambrem bledek bongko kowe. sadu ngono lho. Gemes aja. Sakniki gentos panjenengan. Nah, Lah, kula sampun masaken kagem Kakang kula aja kluthuk. piye iki? Kowe iki kadung tanteni ya iso Lho, mangsane. gandrung wong ayu. Wong ayu, Donya ora ana papat. donya ora ana papat. Kejaba sliramu sing tak tresnani. Kejaba mung kowe sing tak tresnani. Pun Kakang wis prasetya Pun donya Kakang prapting dalan lahir terus sing batin. Katresnanku yo mung sliramu wong ayu. Janjiku ora bakal tak blenjani. Rino wengi mung sliramu kang bakal tak mulyake uripmu. Duh wong ayu. Anu sampean WA kene, WA. Se alon-alon wae to. Aku ya bingung lho Pak iki. Payang. vokal. Diajeng. Ayo. Backing full. Diajeng. Diajeng. Suarane kurang gedhi nopo? Diajeng. Nah, Dawuh Kakang Mas. sepiro gedine? Tekku. Sepiro gedene tresnaku? Kowe kesuwen aku ya langsung kelingan tekku lho. Ngono. Diajeng. Diajeng sepiro gedene. Shh. Payang ki yo maku rancang. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Wayang wong ya. Nah, Diajeng. kok nah. Ngene. Ngene kok wagu men to kowe. Tawari.
Dah aku ora tau melu wayang wong suwi ya. Diajeng katresnanku, diajeng rino lan wengi dadi impenku, diajeng pergiwo. Ayo Gatotkaca. ngono lho. Yo. Gatotkaca. Sikile kiwa ki rada entek. Tajake sing penak. Nah, lho. Sing kiwa ki lho sing setengah-setengah ngono lho, kok iso kiwa ndek. Sing tengen dhuwur. Nah. Malah kaya kucing nguyuh. Ayo. Terus ke Mbak Kori. Sing nek iso dhuwur. Dharma nikadah manding. Hori, Halo. aku tresno banget marang kowe cah. Tak kira Pak Sigit. Oh, ketok ayu ya katarak kowe. Lah wong sing nyeluk nyambik kok, Pak. Aku tresno banget marang sliramu, ora ono manti oleh sing tak tresnani kejaba mung kowe cah. Apa tenan to, Mas? Kuwi kaya mangkon. Engko gak mau ngumbar-ngumbar omongan. Ora. Tenane. Kuwi bloko saka atiku cah. Senadyan namung sedhela Ngene iki Mbah Lurah batin. Piye Kang Mas? Entek oke kok rasa ngrangkul sinden ngene bro. Gatotkaca iki ngrangkule sing gagah. Gatotkaca lho dapat. Gatotkaca, ayo Gatotkaca. Nah, Gatotkaca. Diajeng pergiwo. Diajeng pergiwo. Suaramu kaya wayang ngono lho. sing gedhi. Nah, diajeng pergiwo. Diajeng pergiwo. Nah, ngono. Dawuh Kakang Mas. Aku tresno banget karo kowe diajeng. Lah. Gatotkaca guyune ora ngono. Kurang ngomong. Malah kaya Bres Rawa ngono kok iso. Mesem tok guyune. Aku tresno marang kowe. Napa saestu to Kang Mas? Napa saestu Kakang Mas? Kuwi kaya mangkono. Nambah niksen seming ati Nalika samono Raden Gatotkaca ngenya kasmaran kalian kegarwa dumadakan Apa neh? praptaning Raden Antarja kaget kang sanya mulat. Takone napa lho, Bos? Antarja takon bapa. Mas, siap. Sopo kuwi? Lali yo aku masmu lho. Loh, Sing tuweke Gatotkaca. Antarja, Gatotkaca adine. Aku satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Apa sediamu? Bakal ngetutne kedheping netra jumangking suku. Apa karepmu tumeka ning papan kene? Goleki bapakku, Sopo bapakmu? Werkudara. Kowe aja ngaku gawan Werkudara kuwi ngono bapakku. Kuwi ngono ayahku, Kuwi fatherku, kuwi ebesku. kuwi papiku. Iya. Yen nganti kowe ngaku-ngaku yen Werkudara kuwi bapakmu, kamangka kuwi bapakku, aku Antarja. Yen kowe ora gelem ngalah, Antarja kowe bakal tak nggo bendan jirah. Tentoke sing gemlundung mustakane kowe apa aku ning papan kene. Werkudara kuwi bapakku. Tentoke aku apa kowe Gatotkaca. Ya. Pas, piye iki, Bos? Perang no Antarja Gatotkaca. Shh. Perang kok malah dansa. Gelut.
Antarja. Antarja ki iso ambles bumi. Wah, metu neh. Aji, Kok nyemprot ini ya, Bos? semburu pas. Ayo. Putune ula. Gatotkaca. Antarja putune ula. Anta buga kok. Oh nyembur. Iso nyembur. Ayo tanding ono aku Gatotkaca. Bakal tak go bendan sira. Tentoke kowe apa aku? Wes. Os. Ambles bumi. Pas. Wah, metu neh. Ayo. Gatotkaca. Ayo. Ayo, Bos. Tanding ono aku. Pase akeh Antarja putune Ula. ula kok. Antarja. Aku tak dadi Antarja ya. Piye ta ki? Lah, piye ta? Aku Antarja, Bos. Loh, Wayang kok plin-plan ora. Yo ganti no, Bos. Aku yo Napa? dapukane yo ganti no. oh ganti ya. Weh, Ayo. Ambles. Urung perang sik. Tutung tak rasa tapi tak tunggu. Wes. Yot. Pancen wayang wong niku kesenian tradisional Nggih, yang sekarang saestu. sudah langka. Punah. Dan yang makanya kita sebagai Nggih. generasi muda Nggih. wajib nguri-uri kesenian Sing tradisional. diarani wayang kulit kali wayang wong hampir sama. Nek wayang kulit akeh sing nanggap. Wayang wong, Gus. Wayang wong niku kelongko enenge teng Sriwedari. Nggih. Barata Jakarta. Leres pasar Senen nggih. Nggih. Dados niku nggih pripun nggih? Makanya itu kewajiban kita. Nggih. Seni tradisi tinggalane para Untuk leluhur. mensosialisasikan. Iya, terus. Jadi kesenian Nggih. niki tanggung jawab pemerintah. Ngoten nggih. Mas, antara jenis metu, Mas. Antara jenis metu nek. Wes Lali. jenengan ngejak omong. Cek. Ambles ya. Ambles bumi. Hei, Antarja. Hmm. Ayo susulen aku ana ing awang-awang. Ora iso. Gatotkaca iso miber. Gatotkaca ki mabur. Ayo. Kasektene dhewe-dhewe. Yen gelem rene yo. Ora iso. Aku Gatotkaca iso ngambah Dirgantara. Antarja, ayo kowe nusul aku ana ing dhuwur. Nguduna, munggah. Mudina cuk. Piye? Lah kok malah menek. Teko dalang lho Antarja ki iso mibrek. Gatotkaca mabur, Antarja mlebu bumi. Nah. Punya spesialisasi sendiri-sendiri. Nah ngono. Wis Wis Ambes bumi. Payo. Wes. Aja lere mibrak semprot suwimu kepleh. Suwine keplek. Ora iso mabur. Mabur. Wah, asine licet tok kowe. Peh mlebu kuping bae. Apa semprot? Mbak Kori terusno Mbak Kori. Oh, mangsane lho. Jan. Dosa lah. Lah sale dhewe dadi Antarja kok iso. Ngono. Ya apik lho iki tinggalane Pak apik lho. Iya. Ngono. Wis dicatet ning buku to. Pun. Sampun. Nggih, langgamipun sewindu mawon. Siap. Oke. Digarap keroncong Siap. Keroncong Mas Bari. Nggih. Oh, pakai ini. Oh. Ya, pakai musik, musik. Keroncong sakit ya. Keroncong wis praktek deh, keroncong dadi bass gitar. Antarja nek Gatotkaca rampung. Wis baru, Sok. Rampung. Terus. Ayo. Sewindu. Monggo Mas. derek garape derek paham. Iya, Mas. Ya, sikat. Ayo, Mbak, mari ya. Wis nek. Nanging aku tansah ngranti
Arek sing dieling-eling tayu bluro. Lah sing marane ora joget kok. Makasih Mbak Rorik matur nuwun. Coba saya ganti presiden sing tengah dhewe Siap, iki. ayo gini. Ya, gini dok. Mas aja dipleroi. Mas aja dipoyoki. Jaluk tinggal aku mutu dadi Selamat malam Mbak Widodo. Masih dalu masih ke. Sowan wonten Miri Gedhe mriki. Ndongake napa dateng warga Miri Gedhe mriki. Nggih. Sasandungane. Awakmu ndungane awakmu dhewe ra mandi ya ndungane wong. Lho, mosok Jo? Niki ndungane muga-muga dhuwur katani pagandhek. iki dadi katresnane Pyai Kathah. Oh. Kowe nek kepengin anakmu sesuk ulang tahun, golek kado yo sike bungkusen. Kaya kado pisan. Iya. Kene. Awan tengah. Yo. Apik tenan iki. Jajal kula saben malah bakal celengan aja. Ya mboten kok iso. Siap ya, Yu? Alhamdulillah sehat. Ya. Alhamdulillah. Anu padakno to ben iso sejajar ngono. Piye, Mas? Amin. Nek ngono kita oleh serasi. Serasi. Rodok jengkeng. Sampeyan yo sehat toh? Karo aku. Aku sehat, Yu. Sampeyan mau rene karo sapa? Aku ya bareng Itu tuh mundur. Terus Anu sampean teko jam piro ya? aku teko jam 6:30. Maju neh wit. Sehat ya, Yu ya. Alhamdulillah Iki sehat. malah Maju kaya mundur. mentok lanang karo mentok wedok. Sate kok iso. Niki spesialisnya itu menika yang bisa dinamakan sinden Blitar sing paling agresif niku Cih. Yu Widodo. Paling agresif. Betul Mas. Lek kaya sinden-sinden menika paling nembang mek nun sewu Rono Rene Rene. Biasa. Lek Mbak Widodo menika nembang karo menek terop biasane ngene. Hei, aku iki kesemangaten. Iya. Kok iso. Nembang napa Mbak Widodo? Bebas. Nah. Bebas wis Mbak, Yu wis bebas Yu. Wis jenengan wis. Melu aku. Mas iki bebas sampean nembang apa? Melu aku cedek lho, mah aku teko kene. Kene cedek ya? Yo cedek. Karo Miri Gedhe ki berang kilo? Berang kilo? 3 kilo men, Mas. Masa ora oleh kurang? Sekilo piro sekilo? Biar nyang-nyangan opo kok. Nanyangan dok ngono, Mas. Doke kluthuk lho. Mbak Widodo iki anu nun sewu lho, Mas. Pripun? Ambon daleme ngriki tapi cara mendidik keluarganya hebat. Lah pripun? Aja meneh kok keluargane. Ingon-ingone dididik apik kok. Lho, carane pripun? Niki dhek wingi tuku pitik Thailand. Lah kok ndelalah niku iso nunggu omah lho. Mosok Nggih, pitik Thailand iso nunggu Mas. saged. Saged, Mas. Lah kok iso? Niki Widodo pas dhek wingi kula ajeng main teng mriki Jogo. juga mampir to. Heeh. Niki mboten wonten. Heeh. Teng ngarep niku enten pitik loro. Heeh. King Thailand niku sing ndase mekrok nika. Iya, iya. Lah ngoten nggih kula ning ndi to ki Widodo ra ketok ki terus aku. Yo Widodo terus sing enten pitike. Heeh. Terus kula teko, "He, ngono-ngone dodo ki aku ngono." Juraganmu ning ndi? Ngoten nggih nyauri kok, Mas. Nyaure piye? Ngeten terus ngoten niku nggih. Oh. Sing sitok. Sing Sitok siji. nggih ngoten. Lho, lah ning ndi? Bojone barang. Ngono. Berarti kluruk kuwi ra enek. Niki akhire nggih kula omongi. Ngono kaya Yu Widodo duwe ngon-ngon ning iso njaga omah, ya iso nampa daya. Paran pitakonan iso. Nggih, niki dhek nggih tuku kirik Itu kire. Nggih, Mas. king Australia. Kula Larang. nggih kula tekok ngoten, kluthuk ning ndi? Ngoten niku. Wah, nek jegoke siji ra ono. Heeh. Lah bojone ora ono meneh bojone. Terus kula mulih, Heeh. balik melih. Heeh. Lah kok kula tekoki,
Bosmu ning ndi? Jegok, Mas. Kalih niku enten teng Berarti omah. ono. Lah sing wedok enek ora? Ngoten niku. Enek lanang wedok. Lah terus do ngopo ning jero omah? Lah kok terus menggeh-menggeh tok. Ngopo ijo ning omah, Jo? Panen cengkeh, Mas. Kaya urung waya panen cengkeh kok iso. Kok Ya, yo Mbak, napa lek ijen? munirokne kok yo persis. Ya wis Ya Mbak karo Ijen iki apa ni to, Mas? Loh, lah nggih. Tembang ijen opo piyambak? Piye to wong iki? Saploke sing keri kok. Sama. Dewe, nanya dewe. Griges wae. Oke. Grigis berarti akan ngumut permen di grigis. Mumpung Gigis. ditegani Mas Arif saking Nggih, Padepokan. sing telu. Alhamdulillah. Bapak Lurah napa ngersakne? Duet lah. Duet. Oh lah, wis. Ngesake jenggleng. Jengleng caping gunung. Lek niku mengke mawon. Nggih, dirantos. Kula tak sing jembeng mah. Dirantos kaya bakul jamu. Dirantos nggih klodek riyen. Klodek riyen. Enggak sih caping gunung sing anak-anak. Nggih. Nggih. Pengen widodo tembang grigis. Coba. Aku tak ngrungokke aku yo tau krungu lagu. Oke, kula bener terang temir Mas gitu. Lah pun ati to Oh, lah. Gajal, sepira basakan Bas. Kuncinya apa? C. Apa? Kunci T, Pak. CB. Asik. Ayo. Mangga. Loh, ral dulu to. ral. Wah, modelmu jan Rale. gelungamu abang, semirane rambut abang malah kaya ndas manggis. Orang mau emplok pisan kan, Mas. Kok mau kerokoti ndasku. Oh, dia kenal Gampang nesu. dia kenal tahu disembir hijau toh. Iya. Ah, Rambutnya hijau, Nggih. bulunya hijau. Eh. Lagi meneng lapangan, lah kok pakan meledos dah sih. malah bodak. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis asik niki asik. Nggih niku wis ngono tok rale. Lelo. Lah iya wis. Nek ngono tok to. Iya mek ngono tok. Wah, larang men layakno kowe ra dhuwur-dhuwur. Akan ndek kok. Musik berpacu dalam Hebat elok. Mbak Widodo nembang iso karo wah. Wah niki. Joget napas ora pedhot. Lah niki mbiyen sadurunge dadi sinden dadi debus mbiyen pemain. Masa? Pemain debus mbiyen iki. Pemain debus dadi karek. Nggih, makasih Mbak Widodo nggih. Sami-sami, Mas. Mriko kula wonten request saping gunung. Nggih, Bos. Siap. Siko dawuh. Ah, Ayo. coba Jo. Jujur yo, aku ora pati. Coba, Dik. Kula nggih mboten paham. Ini HP-ne dititipke sik, coba. Nah. Telu, kabeh telu. Nah. Telu. Mbak Nicolen karo Mbak Gabriel. Yo. Coba. Telu kene ya. Iya telu. Ah, karo si Nonong. Marai awake dhewe iki kalah karo teknologi, Oh Bos. iya. Kadang saiki iki ngapalke lagu ya liwat gadget. Betul. Delok apa ki Berita, ya. perkembangan info-info ya liwat gadget, lewat HP. Dadi saiki tangi turu HP, arep mangan HP, arep atus HP. Mulane Ya toh? secara apa ya? Sejak non saya baikit. Wah. Mulane cara kita mendidik anak agar anak kita tidak terkontaminasi dengan gadget, Lah kuwi lho. teknologi itu Nggih. non saya keluarga saya itu selalu saya tanamkan itu Pak Igit. Ngono lho, Bagus, Bos. bagus. Nggih, kula niku mulane tangi turun niku sing kula golek mboten HP Pak Igit. Kula Sing mbok padosi sinten? anakku. Karena mendidik anak biar lepas dari gadget. Enggak, mergo HP ku digo anakku. Dadi aku wis Lah padha wae lho. Leset kowe iki. ayo sampean gunung. Kasih nih, Cek. Nggih, Kasih, Cek. siap Bos, nggih. Sampean umur pinten? 18. Ya oke. Saya sekolah lho ya. Tasik. Tasik. Oke. Sampean sayu. Kula. Oh, iki dari bojo iki. Lah kok ngerti jenengan? Sekolah aku wis aku. Iya. Sama sik sekolah. Nggih. Kelas pinten, Dok? Kelas 3 SMA. Oke, lulus niku. SMA Nduk. SMA sampean niku. Alhamdulillah. Oh, iya. Tetap lanjutkan. Nggih. Sing bener ngeten, Dok. Sinau kuwi tradisi dhisik modern lagi mengikuti. Betul. Sebab so nek sampean sepuh, nek sinau tradisi nyinden, nganti sepuh sik nyinden payu. Kok nek nganti sampean dolanan-dolanan sing modern sik akhirnya menginjak usia sepuh terus engko balik nyinden nek tuwek lak ra payu. Mosok arepe nyinden tuwek mek turu tok ning ngene. Kan sira apik. Yes bener ngene iki tetep sinden disinaoni. Nuwun sewu. Hmm. Tapi lek adik iki sepuh, jenengan sepinten? Loh, aku nom neh. Mergo aku sampe nek tuwek nglungsungi. Mergo aku sik Kaya ula. Loh, tunane Antareja. Oh no. Mbak Mbak Putri. Asalmu sama Nduk?
Kula Gebril. Gebril. Mbak rada rono, Nikolai Dik. Sampeyan Diva. rada mriko. Nah, sampeyan rada mriki tengah, iki rada rene. Ya, sampean gunung. Coba. Oh, sampean sih. Gebril. Tengah sih. Oh, Nikolai. Nggih, Nikolai. Ya. Senior sik iki. Adik kelasku kaca ado tapi adik wadon. Niki. Lah nggih to. Jenengan iki lek ngendika adik kelas no aku melu tuwir. Iya. Engkau. Jane jodone karo aku wong di gingsul kok, Dik. Oh, iya. Bojomu ben yo gingsul to Mas Lutuk? Gingsul tapi wakeh biyen. Dadi untune ini gingsul tok. Merongos kok bojoku. Layakno pas salat ra tangi-tangi. Lah tangi-tangi wong pas sujud lah kok untune kecalon saljadah kok. Bareng ngatek malah dadak merak. Yuk. Slendro sama ya Slendro. Meneng Saben bengi Jigleng siden nom jo. nyawangku konang Mumbul jo. Bengi iki aku tak ora ngrusui panjenenganmu le Jenggleng. Iya. Aku tak menehi purba wasisa ning panjenenganmu. Aja mbok ganggu mergo iki telu maigit. Iya. Iki pendak kula niku kula umpamane kaya ngombe obat. Obat sehari 3 kali. Iya. Pagi 1, 1, 1, 31. Menika Kok 31? Pagi 1, siang 1. saya. Kuwi nek pilih siji, nek pilih loro. Loro berarti isuk loro, awan loro, sore lore. Ya iku. Sore loro. Isuk lore. Nah, nek pilih siji, isuk pagi siji. 1, 1, 1, 2, 1. Nah, ono. hati-hati lek overdosis Boten. Ayo gendek sama nduk. Gebril. Yen among karo Asik. Janor kuning Asik. Satu lagi kurang jelas, Mas. Iya. Kurang jelas lagi satu lagi. Iya, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang. Ya. Asik. Jas. Sukses dan lancar. Betul. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Wah. Gende iki Diva iki. Kelas loro iki to. Iki padha anakku sing nomor loro. Oh, niki. SMA. Yen bengi iki aku ora arep ganggu panjenengan. Aja ganggu aku ya. Tak matke tenan. Bano Peku. kamardikan. Pun kakang. Ayo. Dev. Lho kok. wedi aku Aja wedi. Kowe wedi apa gila? Rumangsamu. Dua-duanya, Pak. Dua-dua. Nyawang Mas Kluthuk kaya demit lho. Wis Aja iki ora ono Nduk. santai, Nduk, santai. Dadi nek nyawang iki ndonga sing banter. Lihat kursi. Muga anakmu besok Nggih. yen nganti dewasa iso dadi senengane wong akeh. Ya Nggih. dadi katresnane wong akeh to iki. Niki. Ora trima wong kene tok. Wong Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat bahkan luar negeri. Malaysia wae tresno karo iki. Lah napa? Loh, lah iki lak arepe digawe ning Malaysia duta Indonesia to. Duta Indonesia masalah. Hebat. Hukuman gantung. Ayo. Gantung dasmu. kembang Ale. Kang Sukimir. Sukimir. waton apa terusan wedi aku arep dijenggleng iki Kowe iki ketoke bocah kaya kuping mamandel. Ora sah samar ini lho. Ambak Mas Kluthuk iki rupane kaya nyambik ning atine lembut. si apik nyampe Pak. Iki Atas. Ya omongane atas iki, Dik. Jare iki karo nyambik siapa? kowe lho ngerti buntute nyambik tok. Nggih. Angger nyabet kae nglarake lho. Malah. Bojoku Lah iki niki. saben lho kok meteng. Mergo buntute dhek apik ngono lho. Gunung. Tak ada nduk. Sik.
suaramu ditata sik sing kepenak nenek no. Suarane, napasnya iki. Nggih, tadi Napasnya ditata. ambil Napasnya vokal dengan pernapasan itu harus imbang. Harus imbang. Oke. Jangan sampai mengecewakan dengan vokal yang indah. Oke, siap. Kita Pak Sikit. Artikulasi ini kudu Cetok. Artikulasi. A O I O niki cetok. Gunung mani Artikulasi, Mm-mm. napas. Nah, Oke, sama siap. gerakan mulut. Oke. Gunung. Kurang pripun? Apik. Apik, Sama. Ya ngono kuwi apik. Nah, gunung. Rada cendil. Rada kewek sithik. Nah, Ya. Oke, Ya. yang bali nggih. Nggih. Nah, kaya ngono kuwi nek pas kowe Nah. kuwi swara tampur swara irung. Gergel niku to. Gede. Ngene ya, ngene ya. Ngaten ya. Rodok suya ya, Mas. Dasam rone ben kumat. Lah kowe ngapa kok rekoso? Lah kene yo ngenteni jenglengane mudhun ya. Oh, lah aku ora Ya paham. ngomong kok iso. Gunung. Rada ndek sikile mesti apik. Tak dong ya. Rada ndek sik. Rada ndek neh Mas, tak dong ya. Tak gitu. Iya. Rada ndek neh Mas. Nyapa tak? Sendek ya. Kene kok akhire ngesot. Ora kepenak lho. Ayo balik ke tengah. Nah, Nicolet. Masih. Jalan deh. Mas, tak takon Mas. Sampeyan pas ngene-ngene iki ya ora duwe perasaan piye ngono ya, Kak? Ya enek. Gak rumangsa nyapa ngono ya, Kak? Lu mau sama? Pas ngene-ngene Ngene pok. Alah ya ampun. Jebule ya sik eling to ya. Ya. Tak kira nek gak eling. Berarti ya sik nemplek ngono lho. Itu kepinaran nih kok tas ya. Gendik lho, Iya toh, bener kayak genten toh. bener Dev, bener kayak Giliran. Lah, aku. Isu. Demek nyambik. lucu lho ini. Isu siji, awan siji. Lah, gendik. Sono lore. Aku ki tak manut, sampean ki tak wae Nah. kamardikan. Ah, ki Klitik karo aku kira melu-melu. Nggih, nggih. Wis, ngono. Gabriel. lehmu ngowehi telu kudu adil aja mbok bedak-bedakne. Kan Enggak boleh, enggak boleh. Kene penak, dibedakan. kono penak, kono ya penak. Iya, betul. Gak boleh Senin banci Selasa ning kene, Bos. Ah, Rebo Rebo Kemis. Kemis ning kene, Jumat Sabtu kae. Nggih. Lah kowe Minggu ning ndi? Kene pojok dhewe kene. Oh, lah nyapa? Pijet. Mangsamu dukun nurut nopo kowe iso? Lek karepe klidik. Ayo. Panas udan. Janjine kowe iki nek ngene iki sing lanang agresif iki kamu ya agresif. Coba anu kendanganmu piye? Janjine piye Mas? Nah, ayo. Lihat terus. Nah, gerak. Nek Mas Lutuk wis obah iki sampean yo aja meneng. Ayo jajal. Janjine piye Mas? Janjine kepiye kameso-meso Ngono jajal. Nggih, Gerakane oke, iki oke. kentrung jedol iki ngono kuwi. Ayo. Janjiku sik
malah malang krik. Bareng malang krik malah kayak walang. Engko se, ayo. Janjine piye Mas? Janjine kepiye jangan suwe-suwe. Nah, nek wis jo mepet-mepet genti iki, kae sing kene pojok nih. Nih, nah. Iki ada. Bar jo mepet-mepet kosik to, kek nyeruntul kaya. Kowe jane turunan wergul apa piye jan-jan? Omongono. Aku semangat sama nyambe. Santai dulu, sama nyambe. kamu harus slow. Oke, Ayo. siap. Kamu kok kelihatan nafsu sama Mas Lutut Iya, kok? sama nyambe. Halus ning atas ya. Sampeyan di sini aja. Kowe lo Dik. nyambe. Nggih, nggih. Nyambe kene meret to. Heeh. Iki mbiyen ketagihan tak dilar-dilar. Coba Kaget to. mijik. So midek iki sikile kancane yo. Janjine piye Mas? Kaya mau. Wah. Bet, lah pas ngene iki. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Wek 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 wek. Aku mah aku. Ya apa? Aku mau dadi bebek lanang. Lah nyapa? Bebek lanang ya bar macet cek wis kene kewer-kewer ngono. Oh tak dudohi ra percaya. Ya ngono tengah. Panas udan. Ya. Panas sudan aling-aling caping gunung Cari lurik suwe pinggire kadung dilirik wis ana sing duwe. Ya wis mek kuwi tok. Ya wis mek ngene iki tok ae. Sesuk jula-juline terus nenek ditanggap neh tahun ngarep lho. Iya. Jarene ora melu-melu. Nadyan wadon sarta Komandan Puspa warna ditresnani rarumangsa. Yuk lanjut. Sikat. Oh. Oi. Ayo dong. Dek zaman Dek zaman berjuang kelingan langan-langan. Halo halo.
Sing tiga bidadari. Nggih, Bos, nggih, Bos. Terus jejere Mbak Kori iki, Mbak. Sapa niku lagi lho? Siapa nih? Dali Mbak Putri. Siap, siap, siap. Kira-kira. Ya kene. Mbak Putri kali Mbak Dinda. Ya. Bestari. Ya. Cepada nalongso jamane jaman rekoso. Urip kutune ra usah ngombe. Yen kok liya sing temen. Bebas. Wis nek wong loro iki bocah nom-noman, Mas. Heeh. Wis kono gekno anyang-anyang kuwi. Ngusik to. Jo, Dalem. kaya aku mudah nglutuk aku ora ganggu gawe kuwi. Nggih. Dalem, Bos. Iki upama isih padha legane kuwi milih sing kiwa apa sing tengen. Upama dimatke tenan ngomong ngono. Padha prawane nggih. Iya, heeh. Kowe ya Joko iki ya prawan. Kula niki lek kula pilih kabeh, Bos. Lho, siji wae. Heeh. Siji wae. Niki Sebabe sebabe bojo tak delok iki ndandeng-andeng ning irung, Bos. oh, ciri khas wong wedok nek diandeng-andeng ning ireng kuwi piye? Insyaallah bocah iki ora gelem ngambu panganan sing enak-enak senajan ta wong lanang uripe rekoso, bocah iki tetep gelem mangan, Bos. Oh, gelem dijak prihatin. Nggih. Dijak omah-omah mendukung sing kakung. Betul. Kuwi gara-gara andeng-andeng lho kuwi. Iki gara-gara andeng-andeng. Iya. Nek iki Mbak Putri. Idem kaya talang udan dawa. Ya sing numbasne ya Oh, sampean. jelali aku ya. Ngono. Nggih, Mainmu ngono, Nggih, Jo. Bos. Niki biyen kula tumbasne, niki biyen ora dandan, Pak. Heeh. Niki biyen tuku idep dhewe niku ndelaki masang kualik. Dadi kudune mlengkung irana, mlengkung mudun dadi mlaku nang ndingklung ngono. Kaya belo. Ya gele midep. Gele midep. Alteco. Sing numbaske ati-ati ya kowe. Niki nggih kula niki. Dadi kula niku sinden-sindene kula tukokne kabeh, Bos. Lek ki andeng-andenge ning pipi iki. Ah iki malah nun sewu. Lek ning irung rada apik. Pipi iki aja dirabi. Sebabe. Bocah wedok ndandeng ning pipi niku bocah wedok gelem diambungi sapa-sapa. Oh. Nek omong mbok sing tenanan. Saestu lho, Bos. Niki kula ngeten iki sinau primbon. Lah iki mau sing ngelokke nyambik mau kuwi. Lho iya. Lah kuwi andeng-andenge isor lambe. Kuwi aja dirabi. Nggih. Iki bocah kuwi mesti lamis. Weh, Pinter Lek- omong. Pinter omong, sok kala lek serabi sampean seneng buka aib rumah tangga. Wadul rono. Sok kala enek apa-apa buka ning gone story WA. Ngeten iki. lah terus piye kuwi ben golek wong wedok sing apik? Didodoyan ngene. Kuwi ning pilingan. Wong Kene. wedok lek ndandeng ning kene. Tengah halis. Aja dirabi. Sebabe. Iki wong wedok sing jagane wong lanang. Ora gelem mikir Oh, mergo ning kene ya. ning kene iki. Terus nek wong wedok sing bekti, gemi, ngestiti, ngabdi karo wong lanang. Kowe golek bocah wedok sing diandeng-andeng ning bokong. Kuwi tak jamin bocah wedok kuwi setia terhadap suami, insyaallah bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Sik, nek ning alis ketok, kuwi ning irung ketok, ning pipi ya ketok. Terus nek ning bokong iki Carane penak, Bos. pripun? Isu budal ning pasar, Samben. samben apa pasar dicedhek ngene Nggih. ya. Angkene nek wong wedok liwat biaken. Mlaku, Mlaku nek wong wedok liwat biak. mlaku meneh, Biaken tak jamin saulan kowe. ketemu jodone. Merempul ndasmu. Ya antemi bojone. Weh, layakno bojomu setia. Lah ke andeng iku wedi ning bokong. Ketoh matamu gowes kowe. Ketoh kowe. Kayak biyen ya mbok bukaki ngono. Kula buka, Pak. Pas lu kena mbok buka. Kula buka. Sret. Jan kula buka to kan. Iya. Lu sik pacaran niku. Nggih. Ya karena saya itu cinta terhadap nun saya, Bos. Saya itu selalu cinta terhadap pasangan saya walaupun pada waktu itu belum jadi istri saya. Iya. Jadi kula niku pas tanggapan nderekin jenengan tahun 2011 nih ngoten niku. 10 10 11 angger main ning Solo. Kula mesti nukokne daster ke Solo. Keng klewer niku. Kula tukok ning ngoten delalah niku alhamdulillah. Digawe niku mulih ketanggapan ke Kali Tidu, Tuban. Iya. Kula mulih ngono, aduh, aku ngene buka lawang. Murah kok. Iya, Dastere murah kek. Duh, jas ki aku. Wis digawe. Rodok tipis ya. Iya, waduh bojoku aku. Calon bojoku aku. Nggih. Kok semasak ya mene aku yo. Welok no.
Tak gaya itu. Saya ngene gitu. Iya iya. Pama aku bojomu. Oh, bojomu ya, kowe. Nggih daster. Kaya ngene. Ngene. Ya. Kowe iki wanita setia. Mbok tabdoki Apa botol. Nggih. iki jarinya ya. Wanita Terus mbok tabrene. wanita setia. Alah, Mek, Mas kowe Kluthuk. iki mek meneng ae karo ora noleh. Oh, mek ngene ta ya? Heeh. Elah. Wanita setia tenan lho iki aku. Daster kalau mergo eling daster iku sing kuting niku ting klewer niku lho. Iya iya. 30 lho. Aku sayang banget kowe. Ya Wis ora rugi aku sok ben sampean dadi bojoku aku. Lah kok bareng noleh. Pripun? Le, bojomu turun nang kono lho, Le. Lah sing mbok cablek sapa? Ora tuaku dipek. Akhire kowe ngalehno. Ya ora ya tak terus nih enak ya. Tegese tak terus nih mangan masakane para tuwa kula niku lho. Mara tuane ya padha wae. Masak niku lho masak. Guyon ya, Dek ya. Guyon ya. Lagune napa, Nduk? Ayang-ayang. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang saged ya. Duet mawon. Loh, aja duet nyanyi dhewe tenden, Nduk. Ya lah, Ayang-ayang ya. ben kerja ngono. Oh. Beri kucuk gundul. Sebenarnya saliyane ayang ora Aku apa-apa tetep bebas. kerja. Wong kok aku ora iso. Ya wis, ngono dueto sing lagi rame wae ya karo gamelan Mister Mendem. Aja to. Ane. Aja, Sam. Medun ngawi. Iya. Nggih, Mas, nggih. Aja. Anu aja anu. Blitar tulung aku. Oke, jane nyanyi apa kernet. Lah ben caloro sing Iya, caloro sing nonton. ayang. Ndak Cah nom-nom. Ndak sis. Oh, gak anu. Medun ngawi ya, Bos ya, Bos. Ke juga bingunge sing pemusik Betul. lho. Medun ngawi ya. Iya. Ah. Bintang Asmara ya kene. Oke. Iya, manut. Aku manut. Lah iki kula ya, Mas Cacah. Oke. Ya, langsung dadekno ya. Ora langsung. Boten langsung iki, Oh Bos. iya. Sip. Ya. Gugong yo Mbak Widodo karo sampean lagune sampean yo ora apa-apa ya. Gugong Mbak Widodo. Ah, ngene. Yo, Kok. Emang dia. Ya iki sing ngurol sing jogete sing Ini iso ayang-ayang apik iki. Nggih. Ayang lho. Ngono. Sampeyan Bang, ayang-ayang dhewe kono. Dewi. ngayang. Iya. Mumpung disimak Mbak Ira saking Taiwan, Mas Pandi saking Nggih, nggih. Nganjuk, komplit kanca-kanca. Salam kula saking Pak Dasar yang di Mekah, Medina. Oh nggih. Dan salam saya untuk dulur kula wedok sing ning Norwegia. Norwegia. Ya, Aduh, mentut Norwegia dulur. karo Mbak Dwi sing ning Prancis. Weh. Iki alhamdulillah iki pas mulih ya. Dek iki dikirimi salam gawane pancing barang. Wah, elok. Kula nggih enten sing teng Prancis. Sapa? Mbak Alisa. Oh, nggih. Teng Polandia Mbak Anggun. Oh, iya. Memantau juga. Sing ning Arab kayak unta. Oh, kayak kakangmu to, Le. Mawon nggih lagune Mawar Bodas wae. Iya. Mboten apa-apa, sing penting Stop, sigrak. bebas. Ya. Ya, to. Ya, Coba, sikat ya. Bang ya. Di Di MC ini ya, Cuk. Jarine kowe lungguh ki mung acting. sing mentul kaya wingi lho Mas, sing enek pire. Yuk, pada malam hari ini tidak lupa untuk mengakhiri acara limbuan pada malam hari ini kita beri suatu pagelaran yang spektakuler. Gayane lah. Hek, ngono lah. Hak. Widodo akan watuk. Menyanyi kok watuk. Lagi watuk loh bos. Oh iya. Akan menyanyikan sebuah lagu apa tuh? Mawar Bodas. Mawar Bundas. Bodas. Bodas. Nuwun matur nuwun. Wah. Sembah nuwun nggih Mas. Jo kritik Git, duduk. Pak Arianto nggih dawuh. Nggih, tak anteni kapan-kapan lu gare mancing Siap. ning Rembang. Siapa Nggih. nggih Mancing nggih. bareng nggih. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri Gedhe tansah mangke karo. Amin Pak. Insyaallah nun pangapunten mugi-mugi sedaya para piyai agung ingkang lenggahi wonten ing Miri Gedhe sedayanipun anggenipun ngluwari ujar sedekah bumi tasyakuran insyaallah sedaya ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agung wonten Miri Gedhe tansah pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman panjangkahipun sedaya ginayuh Amin, dening amin. Gusti Kang Maha Agung. Amin. Mbak bilih wonten klajengipun pangapunten Nggih. malam hari ini mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti murni kula lan Mas Kluthuk gegojekan partainya menghibur. Menghibur kan Nggih. sebuah kesenian. Hidup dengan seni akan Indah. hidup dengan ilmu Akan mudah. hidup dengan agama akan terarah. terarah, hidup berolahraga akan semakin bergairah. Hidup Amin. dengan istri akan huha-huha. Sembah nuwun nggih Mas. Nggih, sembah nuwun. Insyaallah sanes Siap, sedal siap. saged makempal sareng Nggih, sembah Nggih, nuwun. makasih Mas Jo, matur nuwun Mas Jo.